Iya, itu nebas iki ya. Nebas kok sak mini sampean iki. Ajaran sampean iki. Iya, acara. Nebas iku yo tak uruki sampean. Nebas sing akeh sing sak etaran ngene. Etaran ngono sik eban. Tapi duwe ya. Ojo boke, ojo mikir dhuwit nek nebas ngono. Karo gendut. Tinggalis. Iya, iya, iya. Ampun nebas kok. Penampilan sing sip pisan ngono. Pari kena perang iki didol nang aku jan. Ndak rugi awak lagi. Masa larang nih. Endi wonge? Sopo maning orek. Iki wonge kita. Waya awak nyanyi. Nopo kan le? Woi anu lho, Pak. Ate lepas iki pari. Terus? Golek wonge aku. Yo aku ngene iki. Nek sampean. Yo. Kowe ku makiku makiku kabeh kowe iki le. Kowe iku barang le kabeh iki wekku pokoke kabeh le. Iki nebas sing ndi? Sing iki wis gitu iki. Yo nanggung sak mimi ngene iki le. Anjuk nanggung. Lho. Wong kecengon iku lho. Wong kecengon iku. Cengon iku lho. Iki lagi. Lho sing iku lho iku lho iku. Woi kok. Lah iya iku. Boyo akeh. 5 juta iku wis. Aku yo ndak nggawa sakno. Nggo dhuwit piro kon saiki? 500. 1000 ngono ndak kok. Ya ono. Aku sik nyati anjen katene pas iki tok. Saman tawa-tawa rono-rono barang ndak nggawa aku. Tak kaya murah kon. Piro sik piro? 2000 wis sakmono iku wis. Dhuwit saiki ya apa? Masalahe ndak nggo duwe 500 iki ngene. Ya wis. Nih, friend. Iso iki yo. Iki anu wis ceritono kabeh wis. Ceritono kabeh wis yo. Iya iya. Lah kok sing iki sedekahno nyang masjid nang ngerti? Lah dalane niki liwat endi, Pak? Loh, iki tukuan dalan iki wis. Tukuan ndak apa-apa dalan iki wis. Dol wis, ya apa? Iya yo. Iku sapa sing ngene? Bayar. Yang. Bapak wis balung karo arep golek manuk iku. Ayo dilu ae, dilu. Aku sak teng ngurus sawahku sing ning kono. Isek melok ae dilu ae weh. Yo ayo. Sama nanti nebas bisa nih kan? Nebas. Lho iki sawahku iki, Mas. Gede mar tak nebas. Lho, sapa kok nebas? Kowe iki wekku iki. Ono mang aku mbek wonge. Iki rak wonge. Endi? Endi wong iki? Endi? Nyandi wonge mang mbek aku. Enggak ono ngono, mbek sapa kon? Iki wis jelas-jelas sawahku iki. Mang mbek aku wonge. Lho ndak ero. Ngomong nek jare. Kowe iki wekku iku lho sampe iko. Lah kok wekku kabeh iki sik kate tak sumbangno nang masjid cekan iki. Waduh. Diakali aku paling yang mung mangko. Lho kok ya apa kon iki? Wah ngekekno dhuwit aku jare wong nebas aku. Sakno rek mule. Kurang ajar wong rek. Ya apa kok iso sampe kena tipu ngono sampean? Jaro ta wongku wong ngomong nek jare tak kekno dhuwit wisan. Ya wis sabar wae yo. Kamu suwe ta nebah-nebah ngene. Iki kae iki aku kae Negara-garan ah. ya ngono iku sik pertama aku tak Tenang ya sabar wis. Tak tulungi marine tak anu diurusi bareng-bareng ae. Yo wis aku ngerono wis. Ya aku ngejak kanca-kancaku akeh kancaku. Yo. Ya wis. Wis. Sabar ya. Ramai ae iki. Kok rono wong anu. Kadano. Lakku kon rene pisan. Loh, apa kok nak? Iku tulanganku di penang wong gendeng. Apa den ndi wonge?
Nang ngono. Ono ya, ternak aku ayo. Ayo. Oh, golek garan ya. Ayo. Yang ndi ya kuwi? Duwe wis kadung akeh. Sopo maneh sing tak akali. Endi wong le? Dodon aku le. Ku. Endi? Iki. Woi iki wonge. Lho, opo oh? Sampeyan nang anakku yo. Lho, enggak. Lah iki jare kon wong gendeng iku. Iya ta le. Apane nduwak le? Yo, Bener iki mang sing ngaku-ngaku tandurane sama ditolong aku iki. Wong iki. Iya itu. Oh, sing kena sampean, Cak. lho. Nek ndak duwe sawah, cuk ngaku duwe sawah. Kowe tuh mang kekno dhuwit aku mangan. Wah, ndak iso iki. Ndak. Apa lho? Lho, ndak. Lho, ojo mlah. Opo ya? Kok ngakali aku. Sik. Kok ngakali wong? Aku ndak ngakali ya. Lungguh. Lho iki sing diakalinya sampean iki. Ya apa iki? Saken iki. Aduh wis mulai mang opo kok? 500 tak kekno. Kon iki oleh gayae tok ngaku sawah wong kon iki. Murane, Pak. Oh, ndak oleh ngono iku. Ya, Bener wong. Oh, tak laporno polisi kon. Ojo lapor polisi ya yo. Ojo wis murane yo. Nyemplung sumur ae aku. Wah, ndak iso. Saya lapor polisi awak ndak trimo awak dikala-kali. Ayo saiki Ayo, tak gowo polisi kon wis. Ojo.